Mugia manggia rahayu. Kalau siang-siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngambali atur, ngambali damu penyebun bopo dari Ibu Tarti. Agar pernah centas sakuran, boyong temanten sebagus Dani Maulana Almarif. Kau sampun kelam jatuh nomor jadi Yuni Widya Stuti Sarjana Hukum. Betul penyebun bopo Haji Muhammad Solehin, Ibu Hajah Subhani Almarhumah. Karangan Om Taraman Sidoarjo Sragen. Kuni sang limu kena buka sedang konco-konco KMB Gonge Mojoroto dengan sarto M Pro Audio Sound System Dalasan Adit Jaya Multimedia Likan benar-benar libur yang sebelum melegah kagung saat kematan Kenanten sekawan Widowati Artanya suci kami jil saking tatah tulung agung Yolan kami jil saking tatah gondang Tata Ganosa kami jil saking tatah Sragen Wajah kang bungasan Alat aniu Vita Margareta kami sing telatah karang gede Mulingnya kagung saat matan Sukilan yang bertulan kawan kali Ing samangke katur sambugo Sing sadang Gongi Mojoroto KMB Nun semoga
Ndak Cahayu. Pawiwahan dereng paripurna mung meling kanggo mantene. Sesukses apapun, sesibuk apapun jangan pernah kau meninggalkan orang tuamu.
setiap doa kita dikabulkan oleh Allah. Nggih. Jadi Gusti Allah kuwi luwih pirsa apa sing pas kanggo uripmu. Apa sing pas kanggo jiwa lan ragamu ki apa Gusti Allah luwih pirsa. Jadi cita-cita boleh setinggi langit, namun ingat kita harus siap dengan suatu kenyataan. Ya Tanda, wis MC diparingi MC raketang sithik enek job kena nggo ngopeni anak bojo cek kurang trimo. Kurang trimo. Gagasane nyalon lurah ben gagah. Akhirnya ya mbonjrot ya ta. Mboten berhasil. Gak dadi ra gablek apa-apa. Dadi wirang sing wis paling gedhe tak rasake. Sing dadi disunggi wah ditutke masa pirang-pirang aku mung karo bojoku klintrih. Tak tekoke kowe ndek apa ya milih aku, Dik. Aku kleru nomor 3. Oh lah bojoku jebul ora milih. Jingang nek kelingan aku. Wis ra dadi ngopo? Tuhan lebih tahu apa pilihan buat hidup kita. Lah kau yang ngono mantene itulah pilihanmu dan semoga itu juga pilihan dari Tuhan. Ya ndak ya dadi keluarga sing ayam tentrem, saling melengkapi dan banyaklah bersyukur. Quran surat Ar-Rahman ngendikake nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Kowe tak kandhani mudeng ora ta Yem? Mudeng. Lah iya kok drenak. Aku ora budek ya. Nane dikandhani apa ya nek? Tak rungokne, malah lagi koja. Oh iya. Ning mudeng. Mudeng. Ya wis. Ndut gendut. Dadaku Yeah. Suci. Iya Mas. Dadaku
Janjane mau ya, Nduk. Iya. Sing mapan ning kene iki sarwa kurang. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake saisi bumi nggo kowe Sing enak aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal buntir bungaku tembus teko kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal buntir Selamat menempuh hidup baru buat teman-teman kekali. Bungaku tembus teko kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir endah ayumu koyo widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Matur nuwun Mas Gojak. Suwun Mas Lurah sehat walafiat pokoknya.
KMB Adi Jaya AM Pro Audio Keteten tenan duwe omah sing ra berisi kebak katresnan kebak kasih lan sayang
sapine didol wae, sapine didol wae. Kuwi sapa kuwi sing mora marai. Mas Kapten Heru, Pinara Kajang. Yen sinawang ana netra dek sapa wonge sing ra nandang krasa janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandang bingung. Sing penting dadi bolone Kadang tetes dadi jambi, tetes sing tresno kanggo tambah ati. wiwe sapa pamujiku wong ayu lilanono tresnaku iki senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Sik njaluk wektune semenit. Tresna iki ora menang, saya suwe, Saya tambah dodro waton kowe rambandingke najan aku wong ora duwe. Ayo yo ae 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 yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang rasa janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandang bingung bengawan banjir. rasa tresna Sing penting dadi kancane kadang tetes dadi jambi, tetes sing tresno kanggo tambah ati. wiwe sapa pamujiku wong ayu dilanono tresnaku iki senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Ih, aku nek kelingane ya guyu Mas Kocak. Tresna iki
Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainukuma fil khair. Yo, Pita yo. Bosnya Pekanbaru. Tresnaku ilang mospro ya ndak ya Dalem tesih niki. Tunangane pejah. yo Dok kita Bosnya Pekanbaru. Pokoknya sukses, sehat selalu. Asik yo KMB dok. Sonen apa Cak? Apa? Son. Oh son itu AM Bro. MC tuwek dok. Shootingnya apa? Shootingnya Aditya. Adijaya. Adijaya nih. Surya maya sore mendong katon lali mangan gak nyedak bose. Iya Mandaran toh. Binasti sliramu kepacut tresnani ning nyatane tresnamu ra bisa tetapi
tuwek efek kawa-kawa dadi rada yes mukok ora ki kaya pungkasane tatimu lelakonku senajan perek jroning ati muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki iki macakno nduk kagem Mas Harto wonten ing Miri Jorakane Es Batu dan kangen wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku ya dok Mas Titik joget nang alon-alon wong ayu tinggal bali kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega muga antuk tamba APE KMB nganti kegawa ing gawa-gawa sliramu udan kangen ngugi kantor Mas Sadam jorakane le Mas Edi jorakane lo Mbak Uut jorakane sambel tumpang wonten ing pasar Ngkur sego ngersakaken lumantar KMB Pade jenggot joget pade jenggot yo wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambut
wong ayu ing kalo bali kanggo nambah kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega moga antuk tamba tun gentak gentung blas nganti kagawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi kelong tak goleki sliramu ora ana matur nuwun Mas Kojak monggo Siun di Kendang Jaipong. Jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Pak. Jan KMB lok tenan iki. Aja lali pawelingku. Kemono Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelengmu. Yo. Hey
kaya aduh ing uni. Ojo lali pawelingmu uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Mbak Eka gimana? Yo monggo Mas Tasih. Mas Daru, Sugeng Siang. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Tresnaku kang tulus suci Rambo Joko malah kok blenjani. Lilo atiku wis lilo senadyan batinku keloro-loro nanging aku ragu amarga atiku wis kebacut tresno.
apa wis ora kelingan sumpah janji mung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Wis nganti telung katiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah kok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo senadyan batin suka loro-loro nanging aku ragu amarga atiku wis kebacut tresno matur suwun Matur suwun Mbak Tata, matur suwun Mas Kojak.